Kilo jam 1 lebih jam 1 menit lagi baratus bareng golek receh yo bolong. Kadang ngono ya nek wong ngomong penake wong nyawang paling penak. Selagi matanya sehat. Piye besti? Sampane padha ngorok. Baratus kaya biasane rutinitas ngresiki rai. Ben gak blegadus amat. Rutinitasku bendino ya ngene iki. Bar kerja adus ngene iki caraku nggae konten bendino. Bar adus luangkan masa pada waktu malam. Kadang aku ndelok wong komen ya jan semrepet tenan. Puwe enak yo kerja ning luar negeri golek duit gede, duit ombo. Ombo apane? Padha wae. Dinikmati ae, disyukuri. Akeh ki urung mesti cukup. Sithik belum tutung kurang. Disyukuri apa enake. Nek wong nyawang ki kadang rumput tetangga lebih hijau daripada rumput di halaman sendiri. Yo toh.